katresnan kebak kasih lan sayang. Tapi Juna sok gede jadi apa ya? Nah aku tetep jadi penyanyi yang benodo bapaknya. Aku jadi dokter ya? Tapi belum sakarep anaknya ya? Iya, saya dewasa ini Junda semakin tahu jati dirinya. Ngobrol rano entek ening tengah wengi, tetes embun sing ngancani. Aku sampean koyo lagi kasmaran tenan, mlaku teko tuwa bebarengan, matur suwun wis ngancani aku selama iki, wis iso saling nguat-nguatke. Kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut, tatap lakune ning jupuk patertenan angin saya dewasa ra ngenteni badai terang, nanging sinau nari ning tengah udan. Gem asto supaya bakoh bebrayan manetung saliro yen rubeda sembun sing ngancani. Aku sampean koyo lagi kasmaran tenan, aku teko tuwa bebarengan, matur
raga gandeng tresno. Matur suwun ya, Yang. Aku sing matur suwun. Dinggo apa? Ya wis ngancane aku selama iki. Aku beruntung kenal awakmu. Aku ya beruntung wis mbok jak kenalan. Kegaden tenan Aku duwe sesuatu ya. duwe omah sing ra beris. Wah, lapis kukus Tugu Malang saka Malang. Kebak jangan go luar negeri ya, kok iso ya? Iki aku sengaja nggawane teko Malang. Aku ngerti ya. Gue seneng banget karo lapis kukus Tugu Malang. Yang Amin yang jero ayo ya. Mergo ning jopo banter tenan lagi nih.